jare nak promosi telo. Terus sinten? Lah delok Facebook ki rong dino wong wedok tak pakani telo tok iki. Iki terus sampeyan njaluke apa? Iki mang kira. Panas. Duk. Kae, teloe diresiki kae. Salah telo gara sakmene. Biasa didol 5.000 iki ya ora payu-payu. Apa didol 3.000 bae ya, Nduk ya? Iya, Pak. Ya wis didol 3.000. Monggo telo-telo, 3.000 mawon. Monggo Mas, monggo Mas. Ndak. Kali kilo mawon, Bu. Kali kilo mawon, nggih. Terus tinggal kilo. Bu. Loh, nggih mboten mangsal to Bu, gansal 1.000 Bu. Nggih. Monggo. Mboten apa? Sinten malih? Isi siji Mas, ora apa-apa. Kenapa menapa, Bu? Oh ya Allah, matur nuwun. Pulang kali bonus nggih jenengan tiange legowo. Aku krungu jare nak promosi telo. Terus sinten? Lah delok di Facebook ya, Mbak. Facebooke sinten? Apa SMA Arif Jombang ngono lho. Oh, ngonten nang ndi lho. Lah itu mang kok Kalimantan tas teko kok jare murah ngono lho. Murah lak pinten terus. Biasa di Kalimantan iku 2.000. Loh. Lah ndek kene sampean dol piro? Di 3.000 lek teng mriki lagi promo kok ya obral pasar raya panen iki. Itu biasa ya wekas aku. Iki aku gak nggo duit. Lah terus Bang. 2 kilo ya. Lah terus bayarnya kapan ado-ado kalau mantap Kalimantan kok ayo ora duwe duwe iki piye? Di ono ing gue wae lak dikit 3.000 aku nggo 5.000 iki. 5.000 Pak. Ya 3 kilo. 3 kilo 5.000 Pak. Iya. Angsal pinten kula Pak? Aku rene yo delok di gambare Facebook dodol sing dodol kok ya ayu dadi blara rene aku. Terus apa masih ayu-ayu ngono kuwi oleh 5.000 3 kilo. Ya sing tak botone teloe, Pak. Duduk wonge. Dudu. Wes Wis tak kei 2 kilo ae. Heeh. Ya 2 kilo ae ya. Ya wis, Mbak. Wes 2 kilo ae. Anggit 2.000 ngono lho mang gak oleh. Ya ora oleh to, Cak. Lah kae sing jebol cah wadon kok Mosok sampean jebol? Heeh. Abang bayi. Tak bonus iki gelem, Mbak. Ya wis gak apa-apa wis. Wes, nya. Witen dhisik kok pas sampean gore aku piye? Kok bar Jumatan tak terno. Ya lek tenanan, lek dihapusi aku piye? Kancaku pulang ndek kene kok. Sapa jenenge? Pak Hasan niko. Oh, Pak Hasan sing tiyang keraton niko, Pak. Ya, Ya iya. Allah, nggih pun kula pertados niki lho, Pak. Nggih. Kula bedaken. Iku jakete salah mriki mawon damen sisaan angsal, Pak. Ya iku iki piye iki 2 dino wong wedok tak pakani telo tok iki. Iki terus sampeyan njaluke apa? Iki mang pirang kilo iki? 2 kilo, 2 kilo 5.000. 5.000. Tak Mbok yo ditambah sak kilo. ya doeran total rego 3.000 kok sampeyan kita tak kei 2.5. Jare promo tapi kok larang. Jenengan ado-ado Kalimantan kok ini numpak kapal wis 2 juta setengah. Wis tak gowo wis. Ayo wis pamit matur nuwun. Lah, tak budal